lebih mulung mugi gen angsal ayu bilih kirang dadan titi nyuwunan kuring pangapun nyuwun jembaring pangapura pamugi karasa maklum Surat Ulo Kecamatan Suranenggala Kabupaten Cirebon Ketua sepunipun minimai dewe sampean sedagang sami nyaksir niki kebarangan ampun lai ari mana wong sedulure tiga ni mana singon apakah tiga nyandar sono tegat bulan gece ora bakal kuat bulane wong seduluran bos awe gede Kajung Wisnu gede mimine api nok fitri nok akila gede bos nok bos Dewi Jaya bos nom Dewi Jaya ing sayang dewe Mas Demet Anam Angyanto minangka bos Wirabuana dewe najan dilali-lali ora lali dilelit ora lipor sesepuh Ambulu pemuda-pemudi Ambulu yen wis eling nembe kelingan ning amal perbuatan sing ora karuan sesepuh Ambulu bapak panitia ibu panitia sedaya tumut ngarang hati sedaya tumut nyaksin Kang Darsono Kajung Wisnu Ayah Rangga sareng Ibu Rangga minangkane nok Sri Dewe Bos Nom Dewi Jaya Mimi Jaya Bos Awe Mas Opai Gedin nok Tehae Gedin Juragan Modae Gedin Ayah Raden Anome Gedin Papi Wilona Mimi Jaya Bos Awe Obay Mas Obay matur kesuwun dormati Mas Obay ngaturaken matur kesuwun duh Bos Awe Mimi Jaya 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 Mimi Jaya Bos Awe Mimi Jaya Bos Awe Mimi Jaya
bos awe Mimi Jaya, Mimi Jaya bos awe Mimi Jaya, Mimi Jaya bos awe Mimi Jaya bos awe Mimi Jaya bos awe Mimi Jaya matur kesuwun Darmati Mimi Abi Mimi Abi nok Fitri nok Akila gede bos enom Dewi Jaya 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 matur kesuwun Mimine Abi nok Fitri nok Akila Mimine Abi nok Fitri nok Akila Mimine adik kidik Mimine Abi nok Fitri nok Akila Mimine adik kidik ngaturakeun matur kesuwun najan dilali-lali bibis salali dilili porang gerorak lipur bos enom Dewi Jaya geding moralali sareng ayah Raden Anom ora lali sareng papai wilona geding Kang Darasono Kacung Wisnu geding terus Kacung Wisnu Kacung Jaya bos awe cilik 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 Kacung Jaya ngaturakeun matur kesuwun Darmati bos enom cilik bos awe Mimine Abi nok Fitri nok Akila miade kidik Mimine Abi nok Fitri nok Akila Mimine ade Mimine Abi nok Fitri nok Akila Mimine ade Mimine Abi nok Fitri nok Akila Mimine ade matur kesuwun Darmati Kang Darasono Kacung Wisnu ayah Rangga nok Sri Minangkani ibune Rangga Dewe hepate wong seduluran ora bakal tegas lawase Kang Darasono jaren pasane pegot kula ning gajah ora bakal pegot kulane wong seduluran Kang Darasono Kacung Wisnu bos awe gede bos Anom Dewi Jaya gede Mimine Abi nok Fitri gede nok Akila gede Mimine ade gede nangis sajerone hati purnama pusat Yayu Kus Bayu Mata sampai berbes milik Kang Darasono sun kelingan purnama busana awan ora bakal ayah Raden Ano terus bos enom Dewi Jaya ayah Rangga ibu Rangga nok Sri Dewe
Mas Obay sing benok teh Mas Obay terus Mas Obay Mas Obay Mas Obay Mas Obay Mas Obay Mas Obay sudemen wondian Mas Obay waktu bengi wayahe bulan purnama katon cahya kulaning cakrawala Mas Obay gawe seneng ning sapaka gawa Mas Obay kelingane masa aku demenan Mas Obay nikah janji karo gandrungan ning ati Mas Obay sekadung bos awe bareng-bareng delak ora bakal bos awe bisa najan manis bos awe kaya madu bos awe makin sulai akhirnya bos awe pribasane kati bapak kowe kuwi bos awe ora disangka akhirnya sulaya jalan temen nasibe badan bos awan diri sengsara agarangkan akibat korban rayuan toksi waktu bengi wayahe bulan purnama agarangkan katon cahya agarangkan kutilaning cakrawala menasibe diri sengsara akibat korban rayuan dua cinta deken uang sing ora mungkin bisa kelakon sing malah dadi selingan kanggo pelarian statusnya cuma wadon jadangan oli dapati loli cembur bos awe rasa cuman wong badan suka mudahan didu ing sejerone kalbu kadang sampai nafsu limen demi cinta sun rela bertahan bos awe kadang sering nahan perasaan padahal baru antara bine bos awe nanging sun pura-pura bahagia bos awe lagi dorong dadi siji bos awe
Wis setengah mati bos awe jaluk kalung dituruti jaluk gelang diupai selalu disayang-sayang bos awe wis ora eman sekian wis dadi siji bos awe ora ilok ditongkoni bos awe boro-boro turu bareng ayah rangga kaya wong wis ora demen bos awe tersiksa rasani badan bos awe wis ora sayang wong rumah tangga bos awe kudu ketekan batin yen wis ora suka ayah rangga antara geni wong tua ayah rangga kula gak ngerti ayah rangga duwe istri tapi aja iksa kula ora sanggup nyangga larani hatine ayah rangga rara pikirane lara segala-galane lagi burung dadi siji ayah rangga lumane setengah mati jaluk kalung dituruti mas obai jaluk gelang diupai selalu disayang-sayang mas obai kan paling sayang rumah tangga bos anak Dewi Jaya dikutuk ketekan batin mas obai yen wis ora sayang mas obai antara ketiga tua mas obai kula gak ngerti mas obai wis duwe istri tapi aja nyiksa kula ora sanggup nyangga mas obai lara batine mas obai lara pikirane lara segala-galane lagi durung dadi siji mas obai lumane setengah mati sing belum tania jaluk kalung dituruti mas obai jaluk gelang diupai selalu disayang-sayang mas obai kan paling sayang sepion wis dadi siji mas obai ora ilok ditongkoni